Piye to? Napa pantes to ngene iki kethek? Ya. Lah apa? Lah apa? Kingkong no. Kethek amene gak ngentekno wit. Kingkong ngebleki kowe kuwi. Nesu. Dire lelaki penghibur. Gak lenes. Gak aku laki-laki apakah penghibur iso. Niken guyu. Neng guyu ketok. Mbak Niken luar biasa matane. Iki lho. Oh lah niki to. Aku ya kayak tepung. Lagi ngerti tepung kanji lagi kenal. Ayo. Ayo Mas. Yuk, kita sebut. Iki lho wonge. Ayo, tak genduteng. Tak gendut. Come on. Huh. Tangane Mas. Yuk. Aku mbojak. Wis rungono. Oh, enggak. Satu lagu buat Anda dari Timur Tengah. Timur Tengah kok. Oleh. Arab. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah. Lah niki gajah dirawe apa enek to piye kok sek-sekan. Wong gajah iki kulite kandel mosok-mosok gatelen apa ana to, Sok? Ngono nek nesu. Lah kowe yo ngono kok, Sok. Ngono ki menghibur biasa. Aja ngono. Menanda kantor kecamatan. Ayo. Kudu tak rames saya rasane kok, Sok. Wedok mau. Ayo Mas. Dung, tak dung. Ayo. Hek. Aku melok to gak, Dik? Ayo aja ganggu. Oh, melok sakit. Wala al intalikinta wa inta. Apa ya? Wala al intalikinta wa anta. Alah, piye? Likinta. Wala al intalikinta Kurane wa Mas. inta. Ora kok kurane. Likinta. Wala al. Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang ya Allah. Kita keliru gowo dagelan kita Masalah Wis ning teko FYP nganjuk ado-ado kok trimo. Lah kowe apa iso kok geget. Natap tenan mu ngawur. Natap tenan ya. Aku dino ki maksimal kok. Maksimal ning sana. Orane wong loro ki maksimal. Lah kok apa iso nyanyi ngono kuwi? Mundil, Musik mundil. musik. Yo. Kayak mau. Nah, iki lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak Bang Roma. Spesial buat Anda semuanya. Walakinna dinna ginta laginta. Walakinna ginna dinta laginna. Apa tuh? Penak tenan aja. Kowe iki ya padha sami mawon. Ya ora. Ya padha walake legit lagi. Tapi kan gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katane Lah padha. timbang saiki sing rindu siapa? Rindu bojone uang. Aku iso nek kuwi. Wong rindu bojone wong kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Ya dileh sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Loh, ngono kan. Mana terus nanggap akhirnya. Oh iya. Oke. Ini kan milik siapa? Ini kan milik Mas Akbar. Aku kikuk barang itu. Aku tegese hari ini maksimal ngono Mas. lah ya kaya Maksimal terus. Aku tenan ngerti sampean karo ya Allah, eling nom-nomanku biyen. alah kemiren we. Cek kemire nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar nika normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Lho. Iki ngece wong Mas. Ora Nek ngece. Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataannya piye Mas? Lho nek wong normal niku kepala, Gulu. awak, sikil. Sikil. Lah nek Mas Dodok? Lah niki bar kepala bablas awak gulune ra enek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, Eh? sampean nyawang tenanan Mas. Lah iki gak gulu, Iki iki gak ketaran. ketara ki opo kok ketara ngono lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu diceluk penak celun. Met komet. Dalem. Loh, ya aku yo padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake katut. Iso kowe muter ya. Iki Gak dok. dalem. Sepurane. Ya apa? Kakean gaji. Ya Ya kuwi omonganmu sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Mbaya iki enek bintang tamune. Pripun, Tim? Sing
sing diantu-antu nggih niki Nggih. ngono. Mulane mbaya dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa, Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Yo no, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Weh, Met. Aku ora ngerti nikan iso kinyis-kinyis, kimplah-kimplah. Kaya butuh gule. Kiblah itu tuh. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Lah dalah. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Dia mesti sing sambar bledek ya. Kowe iki lho teko. Ayo disambut. Ya tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri. Cow! Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Ya. Nini Pele. Suwen kowe ya. Niken sali lali ta we. Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono mana Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salidri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek iki. Met piye met? Apa kok takon aku? Iki lho nek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kowe gak ngarah Aku duk. bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan aku wis di bojo. Wah, alah bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah. Jere sapa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Ya. Sik to. Lah piye kita sing menang? Wah, galak men to, Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok kira nduk galak ngerah wong wedok. Saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye iki mau omonganmu? Gelem ora tenan ha? Yo kono piye? Cemburu. Oh. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku kok berbisik-bisik. ya toh Tak tak padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki aku. jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyun sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki terek tanduk resit. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. yo berkah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Nyecer ben koyo ngopo. Iki jenenge combe to Sen. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok iki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan Apa iki saknyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar, Kowe ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, Mas sabar. Aku wae ora wani. Aku. Sabar, sabar. Bocolono, Dok. Mas, Bocolono, Dok. Pak Bupati. Eh. Piye to? Dagang nek dietet-etet. Lah timbang. Kowe kurang ajar. Lah timbang terjadi perselisihan aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? kaya gendong gabus. Enting Mangano. enting ora kaprah. Awake iki lho kok. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya? Tujuanku Piye? siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya
Di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggan ngono lho bar. Lah kok ngomong mbok anu kurang ajar. Iki yo sabar Mas. Weh. Weh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Iya ta? Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Lah engko rene ajine. Kok iso rene ajine? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho lah kok kuruwi sapa? Oh kurang ajar. Sabar, Mas. Jojok keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacili ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas ngono. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Dah rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misale sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kek ngene-ngene barang. Wes meneng ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Anggapan- Tapi Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Wih, Akbar saya pas diabetes. saya cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Ngarep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh, Iya, kamu kependekan. enggak masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, ben ketok dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki sih. Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Joh. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuat mbok ngene-ngene. Kuwi ora prosneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Kok prosneleng piye to? Wong ayu. Kele Mas Dodok. Wong ayu. Sak pira, Mas? 1 meter. Disawang dijak kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susastra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap Wong bagus ora nonton. hatimu. Ya nek sinden apa dipangan tekek. Tresnaku tulus rening kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kompong ta rasane. Maune gak ngene. Apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada kok Lazada. Lazada kok ya. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok en. Rekoso. Jaran kok kayak babi. Lho. Iki Niken ya ampun Niken kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kayak babi. Kamu tahu nggak? Kayak babi pink. Kamu tahu pakai enggak? Iya. Wis plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ro. Suarane piye, Bab? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. lho.
Piye? Lah nek wong do mentem-mentem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Lah piye entekno ki? Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, ngerti kok napa niku Apakah datoke? ada permintaan Belum Kang ada. Mas Belum Raden, ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho, musik ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku yo Umi karo Abi. Loh, gayane. Lah kowe apa panggilan mbek Oh, bojoku? Siti Badro kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? yo kare aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban. Yang Ya, dalam sayang. rungokno Mek, rungokno. sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi kan. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sesak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Mau dicium pipiku. Bres Mas klebet saya. Anu Mbak, anu. Masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama dede ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampeyan mau dipiye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. Heeh. Alah kono dhewe ngedek ae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jare sengkuni. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Beldo. Ayo mau menghaturkan apa Dik Nike? Menghancurkan. Menghancurkan. Memang cinta Apa ya? Ah bebas nek jenengan sing nyanyi, wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sangat pokoke. Nggih. Oke kalau gitu. Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Ya menika. Engkang ajeng nyun sewu ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Judi ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Heeh. Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Sebeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Oh kae Cak Sotik iki anu kafe kok iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru kuwi? Oke. Iya. Maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Sinden lainnya toh. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dik. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki Ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Ada nih gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawo, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng Mirsani. Sugeng Mirsani, ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, so apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Hah? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan enggak ada yang tak masuk, masih banyak yang Agni enggak tahu. ki aku Niken Oh. singkatannya. Tak kira Akbar ini ya kira. Oh, Agni ki apa? Agni ki Akbar Oh, Niken. Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak Iya. Srihandoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Oke, siap. Tapi duetnya kok ya Mas lek wis wayangane kukut. Lah Aja arepe saiki to. Ah. lah arepe duet wong ngresik-resik alun-alun kok piye. Ora ada aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Wajah kamu kok empuk sekali toh. Empuk ta? Suwirang ini to, Alah. Bukete. Heeh, lagi lho buket. Aku ki berpentas mesti untuk buket. Ini apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ramblu kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yo ngono aku no.
Ya. Loh, punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyak yang Ini membawakan- salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes Ya, ini oke banget ki. Heeh. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu Iya. kan udah banyak uang toh. Anggur duit kok ngedek ya. Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya, iya. Heeh. Ya ini dari Sudah diembruk nek kene kabeh wis. Heeh. apa? Iya, gini Oh bocor, dari siapa gitu tok lo Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Bunda Ini dari Hong Kong, Bunda dari Susi. Bunda Susi Tuh, padha. juga. Miskin kok mending tau dijajar-jajar dadekne wayang. Heeh, ngono wae kok. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Nah, semoga Ya. dapat balasan. Oke. Ya, Nah, amin. ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Kopet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, ada pelawaknya. enggak ketok lo enggak rayu matanya aku. Enggak, belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh, gitu. Oh, mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan. Oh, dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet Iya, apa? ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir loh, Mas. Iya, siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara VS Astabrata. Mana wayang Nara? Di situ. Lambeku pada di WC. Ubek-ubek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae, yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Dewa Tresno, Mas. Oke. Andene yo anek ceblok yo gocelan aku. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Oke, Dek? Oke. Siap. Monggo, Mas Mendang digarap. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepotno ki, Mas. Miku, Mas. Kenapa kok kamu nggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Mbok tekek aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis. Dene kene kon mudari bu winter. Ish. Ya. Ya. Oke. Ya. Yuk. Untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Ya. Oke. Bayo penontonnya. Ya. Yo. Tekone. Dewa Tresno untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Wis kadangan kolangan teni ndika lapo tresno nanging keloro-loro ati iki saya harap aduh mas apa kudu nikah Sayang, aku cinta padamu. Ora kira yen wis kasep takaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. nyamong yang guyu Alun-alune wis malih. Tresnamu sing rung gelem mulih. Go. mana janji dengan sepatu wingi kandha tresna sehidup semati
Sapa masyarakat Nganjuk? Tresno nanging lara-lara ati iki saya harap komat mas apa kuneka Aku sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene batine. sing Asik. duwe sik sapa ya sing duwe sik sapa ya Mbok. Hey. mana janji dan sumpah wingi tanda tresno sahidup samati Cinta pengen aku weni sewu toro bakal omongan sawiji sing tansah tak gemi kudu sabar lan kletenangen tendi yen mangkono yo bareng tetunggo hanya nyuwun marang dewa tresno hanya nyuwun marang dewa tresno terima kasih. Terima kasih. Yo kembali Gendong. yo kembali. Gendong ukur kene kok sampai kon gendong. dhuwur Oh iya, ayo Gendong. bareng bareng. gendong kuwi lho jare Gendong aku jek dalang sewengi ya mengko. Ayo bareng yo. Abang Mas Akbare sak biting kok kon gendong gajah. Sidane. Heeh. Sikil kamu pliket bintang enggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini. Mm. Nah, sapa? Lah ya. Heeh. Wes, ayo tak. Sudah. Yuk. Ah itu ditampa. Iya, saya tampah ya. Terima Ya. kasih. Ya. Thank you. Ya. Sudah. Nggih, wis ditaruh sono dulu. Dekne kan duduk ambekan dulu. Iya. Tak ngunggahne Mas Komet Mas Dodok. Pralayar lancaran sik. Oh ya. Mangga. Yuk.
Matur nuwun. bali wae dene sesa-esa teman nyambut gawe. Cek. Waduh. Ya. Selamat malam Mas Komet, Mas Dodo. Nggih, selamat malam sugeng dalu macange Mbak Limbu. Alhamdulillah. Nggih. Luar biasa malam hari ini Nganjuk berkumpul bersatu. Leres. Luar biasa masyarakat Nganjuk tansah guyub rukun. Nggih. Ning dalu iki rasane jiwa mudaku meronta-ronta. Waduh, lah iki. Sok-sok enek pasangan sing diantu-antu kalih masyarakat mriki. Oh. Cobi kula sing mirsani mriki kula ajeng tanglet. Kinten-kinten iki sae napa sae? Kok nak takok kok gak puwenan Lah ya takon karo budal wong mati. Lah kudune piye? Cocok napa Lah. mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Langsung sesuk budal ning gone kawah. Sing mbok omong iki molo apa? Nyapa? Kok moro Pasangan sing serasi, dua sejoli saling memadu kasih Lho kuwi sapa? antara dalang kondang karo sinden kondang. Oh. Ya apa ora? Takutine cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Yes, to padha aku ngelingi bojoku biyen pethuk ya ngono. Nek sampeyan pethuk ning panggung. Heeh. Aku biyen mbek bojoku idon-idonan. Wis Pasar. idon-idonan. Lah ning pasar wong jenenge bojoku ra ndok galak to, Mas. Heeh. Bakul blanja. Heeh. Nah, anu tumbas anune anu Dik, anu tumbas niki lho napa kluwihe? Pinten to, Mas? Niki lho 2.000. Mboten saged kurang to, Mbak? Oh. Dadi rong dina Termasuk mesra wae. mesra ra iki nglumpuk idu tok. Lek kowe ngomong kuwi aku ra setuju to. Lah nyapa Dek ra setuju? Enek tanggoku ki ya dalang kondang ya luwaris ra depo Heeh. dalang lokal-lokal. Heeh. Sing Ning wedok. dalang daerahmu kuwi. Nggih. Piye? Anu sinden kondang ya an tanggapane ora leren ben bengi. Heeh. Kuwi anake loro lanang-lanang saiki dadi anak pang. Lho. Dadi ora kopen. Dadi anak pang piye to iki lho omonganmu kok enggak kono ah. Kok iso dadi anak pang? Kono kuwi kono. Kono nek iki tetep aku setuju. Mulane ndak diteruske nek kaya ngene iki acarane lho Mas. Ya karepmu. Lho iso karepmu piye to kok iso? Hari jadi nganjuk ke 1087. 1087. Ya. Nggih, saderenge kula tak ngaturke uluk salam rumiyin. Uluk salam Mas. dulu Nggih. menyapa masyarakat. Nggih, Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa nembe niki ping kalih niki lho Mas. Nggih. Ning yang kedua ini yang luar biasa. Penonton full hadir semuanya. Alhamdulillah. Sampai tadi sudah saya ukur. Nggih. Parkiran sampai 7 kilo. Mobil ndak ada putus-putusnya. Wah, parkiran mobil 7 kilo. 7 kilo. Baik. Ngantek aku kecekel parkir 50.000 entek aku. Nih mboten masalah. Ora masalah. Penting teng mriki niku suka parisuka Lah. bahagia. Alhamdulillah. Di hari jadi yang ke-1087 nggih. Nggih. Mudah-mudahan Nganjuk selalu bersatu. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk selalu berjaya. Mudah-mudahan Nganjuk bisa sebagai pionir atau percontohan untuk kota-kota lain yang ada di Indonesia. Allahumma Amin. amin. Luar biasa. Niki cocok sesuai pesenane jenengan. Kados pundi Mas Dodo? Niki suasana ya alhamdulillah aman ora udan. Nggih. Perkara sampean pesen Nggih. dagelan sing separuh menungso, separuh wedhus. Kok iso separo wedhus? Lah iki Ngene aku kowe. lah kowe kok ora omong lho kancane wis nete-nete omong. Ora kene kan ya jaga diri sapa ngerti engko nganggo ngono. Bae ora nganggo kuwi kok saiki ora ya ora piye to? apa-apa. Mate sesuai dengan hari jadi Heeh. Kota Nganjuk Ya. yang ke berapa Mas tadi? 1087. Angkanya itu ada 1, 0, 8 dan 7. Padahal Ini maknane padha ora karo aku. Oh, enggak sama ini. Oh. Karena yang 1 aku kan bahasa Indonesia. Oke. Satu-satunya kota ini yang tetap menjunjung tinggi budaya tradisional khususipun wayang. Ha-ha. Kula dalu meniki enten wayang sak dagelane. Luar biasa. Tepuk tangan buat Nganjuk. Tepuk tangan buat kota Luar Nganjuk. biasa. Luar biasa. Oke. Kuwi 1 Mas. Satu. 1. Saiki 0. 0 atau 0 kuwi berarti bersih. Insya Allah Nganjuk akan bersih dari sesuatu yang negatif.
korupsi, kolusi, nepotisme. Luar biasa tepuk tangan untuk Kota Nganjuk. Ono no. Nggih. Kuwi 0 saiki 8 Mas. 8 itu kan angkanya nyambung, bersinergi antara pemerintahan dan juga masyarakatnya. Mudah-mudahan terjadi sambung sinergi yang baik untuk menuju Nganjuk yang lebih baik. Luar biasa. Terakhir Pitu. 7 mempunyai tujuan satu, yaitu membangun Nganjuk gemah ripah loh Jinawi. Amin. Allahumma Amin. Ugi niki nggih kepareng lenggah menika panjenenganipun sinten Pak PJ Pak PJ Bupati menika DPRD wau nggih rawuh, Pak Kajari rawuh, Pak Kapolres rawuh, Pak Dandim rawuh. Sembah nuwun. Salam taklim kula kunjuk dumateng sedaya kemawon. Alhamdulillah tinimbalan mriki. Bombong manah kula lho Mas, suatu kebahagiaan. Ya bahagia. Alhamdulillah. Luar biasa, kehormatan juga bisa